akulah para pencarimu, ya Allah. Akulah yang merindukanmu, ya Rabbi. Tunjukkanku jalan lurus. Saman doso, Mak? Ya poso, Tate. Pertanyaanmu ku lo, kok iso tak kok poso po enggak? Ya soalnya saman lek sahur ku lo, Mak. Gak tau on abani, aku yo gak tau ketok. Aku sahur yang di jero, Mak, Tate. Masa kate sahur di ngarepe lawang ngono ambek bengok-bengok. Wong aku ki ya wis tuwek, kudu arek nomane. Mak mengi sing patro golongane sapa sih teh? Nyanyi dangdut kok cienake rame-rame? Lah iku spesialis dangdut malek patrol. Arek kulon kali kene lho. Ku rindu gayamu ketang tang tak dung tak dung tak dung tak dung tak dung tak tak ja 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 saur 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 wah enak lah iku anjen mak. Seisu lo iki, se jam 6. Kok wis mendung, kudu roto ae udane. Sahur, sahur. Cak, golongan Iwawan patrolis budal lah, Cak. Kon gak popo akate patroli amene. Jam piro iki? Delok niku lho, wis jam 6. Ndang adus kenolan. Sing kate budal sekolah. Iya iki, jam 6 wis padang. Kon nglendor ah. Wong genamang mari sahur, kok ya ini kate patrol. Aduh solan. Si tala cak, si rasa-rasen aku rada ngantuk. Cak, aku prei sekolah ya dina iki. Hah? Ngomong apa kon? Prei. Prei yo age. Lek gak tak graji yo kentonganmu iku. Adus. Aduh sonduk, wedi telat lho kok sekolahmu. Iya, gak usah melo-melo. Sampe gak ngerasakno sih. Poso-poso sekolah. Jajal kok rasakno. Lek gak garing ya lambene. Kon kok tambah ngamuk-ngamuk nang maktun sih. Dikon sekolah tambah nyente-nyente. Dah ngadus lan. Tiba gak soal sandal mari kikon. Sabar teh, sabar. Poso-poso, istighfar. Kate gak ngamuk ya apa aku mak. Dikon sekolah uangel. Coba dikon dolin. Nomor siji sumur gepe. Ayo lan ndang ado solan. Sabar Pak Oca, poso-poso aja nyente-nyente. Ngono to wis mendelik rek. Age, terusno age. Temen tak pecah kentongane iki. Ya kono jok garae aku ngamuk alan. Adoso kono lho. Kon wae sekolah saiki. Ero, tapi gak usah emosi. Ngomong ning anak-anak ae sing alus. Hah? Yo lan sepurane lan. Loh, kok tambah aku sih jalur sepuro mak? Dang ngados lan, dang salin lan, dang budal. Ya Allah, katanya menimba ilmu ya dia amok. Ya Allah, katanya ini pinter. Teh, katanya Riyoyo teh. Gak ada tak teh, bantuan-bantuan gaya warga ngono teh. Bantuan? Bantuan apa mak? Katanya Riyoyo itu biasanya THR. Guduk bantuan. Iya maksudnya THR iku teh, gak ono teh, kan lumayan teh, kene ge tambah tuku apa ta opo ngono teh. Ya gak ono, mak lek THR. Tahun wingi ae lho, Mak. Aku oleh THR teko sapa? Pak Lurah, Pak Camat karo Fikral. Yo mbolek tahun saiki oleh apa gak THR teko Fikral? Wong Fikral saiki anjlok. Mbolek sampean, Mak, oleh THR teko sapa? Ya golek-golek no ate, aku te THR te, jaluk tolong te, waraan ngono lo, aku duwe tonggo, tuwe, rondo, gak kerumat, cek ono sing saken ngono lo te, nang aku te, cek dikai THR. Dek, aku udah kerja di sini yo. Hei yo mas, iling, pertama mal bu kerja sing semangat, sing jujur, sing telaten, cek rezeki nih lancar. Nah, papa udah kerja yo, doa no lancar. Iya pak, tak juga no lancar kerja nih. Akhir rezeki nih, ben aku nang ditukok no sepeda. Kon tak puwongor lo Baryo. Wong papae lo, durung bayaran. Seket budal kerja. Wis kok sambati kok jauh sepeda motor. Oh. Ya jarno adik. Jal sik. Iya mas, hati. Waalaikumsalam. Tangannya aja dikulinak no ngini mas, digawe gerak ngini lo. Kok kebiasaan nginang ngini ya. Ma, sama ini ku sayang sama anak Bapak Fikral, Ma. Lah pertanyaanmu itu lebar. Kok iso Ma sama sayang sama anak Bapak Fikral, Ma? Hei, lek Mama gak sayang. Lah apa Mama rapi sampai tahun-tahunan, Bar? Lek nang ayat takim, si sayang apa gak sampean? Ya lek bian sayang, Bar. Wong tadi bojoi Mama.
Lek saiki yo gak sayang ta. Yo wis disayang ta mbek tante Lulu. Lapo sih membandingkan rasa sayangnya mama nang papa Fikri lambek nang Ayah Takim kok dungaren. Assalamualaikum, Jeng. Oi. Waalaikumsalam. Tas tak rasane ambek Akbar lho kok mencungul dawa umure. Matua? Enggak wis Jeng, ate langsung mulih umbah-umbah. Yo, gawa apa iki? Iki lho aku ono kolek ge sampean. Lah awakmu iki lho atur-atur kolek ya mene lu jam piro iki? Arep-arep aku mokel ta yo apa? Saking aku gawe ini pas sahur mang lho Jeng. Iyalah, kok yo niat temen gawe kolek pas sahur. Suwun lho aku. Jeng. Enggak ah. Enggak wis gak tak seisuk wis ya. Kok ae ta yo? Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wetengku tambah mules ndak, murus, kesel sing riwari-wiri nang jeding. Lah terus kate ya apa, Mas? Aku tak perlu kerja ya ndak. Loh. Lah tak maksano kerja, aku dikeceret di kerjaan. Ya ono iku angel kandhanane. Wong wis diomongi, sahur ojo mangan pedes. Malah sambel sak cowek dintekno. Iya ndak aku sing salah. Ojo marah-marah ndak. Aduh, tambah loro iki wetengku ndak. Ya apa iki ndak? Yo wis ndang dibatalno posone, Mas. Ndang ngombe banyu anget, ambek obat. Ojo ndak ojo dibatalno, eman. Lah ya apa maneh daripada loro? Lah sampean ngongkon batalno, yo tak batalno ndak. Tapi lah sampean ngongkon poso tak kuat-kuatno sampe engko sore. Gak popo masih aku loro, penting sampean ojo ngamuk. Wis ndak batalno posone kono lho, Mas. Yakin ndak? Yakin. Temenan lo aku gak poso. Daripada loro, Mas, mending gak poso. Berhasil! Berhasil memasukkan gol 1-0. Kok kate akal-akalan gak poso, pak? Lek gawe alasan lu, cek pinter deh. Oh no, ay, sing ala-ala loro weteng barang. Hei, saking kok gak ngerasa nopo, wetenge bapak kok di udek-udek, selet rasanya kok disemprot, kok tambah jari alasan. Aduh, aku wis apal pak karo sampean. Lek pikirane sampean, iki lho, di tanganku kabeh. Aduh, sok tahu kan lele. Kan lele percaya, ayo melu bapak kan jeding. Videon, murus si bapak kan cek roh dewe. Lah apa wong murus di video? Wis kono lho pak dan mangano. Kan iku sing sampean golei. Apa perlu tak tukono rujak? Kene aku sing budal. Mas. Iya, aduh. Wis kono lho Mas, dang ngombe obat, ngombe banyu anget. Lek sampean kate maem, iku lho ana sego, ana lawu. Aduh. Ya apa dah? Ndok. Ndak tau kalau emang si ono ndak? Ono dek wajan Mas, kariman nasi. Aduh. Samain bolong siji lo Mas poso nih. Mben di sahur. Iya ndak, mben tak sahur. Aja iri loan, bapak gak poso karena loro lo. Posoan kok tambah sepi ya Lel? Tahun ini sepi, saya kita tambah sepi Lel. Lah yo iku Mak, tak rasa-rasa lo lho. Posoan ki gak ono yo. Nuansa-nuansa hawa-hawa Ramadan kok biyen iku lho gak ono, Mak. Mek arek patrol wingi ono. Oh, enak Lel sing wingi patroli dangdutan jare Pak RT arek kulon kali Lel. Oh, pantesan kok dan dendang bes tepang bambang bes. Asma. Lel, kon ben ngekei aku THR enggak Lel? Lek ngekei lak lumayan Lel, kena tak jaga no gerio yowan. Lah aku iki bos sama, kok sampean njok THR nang aku? Apa sampean iki karyawanku? Kok iso ne arep-arep THR tunjangan hari raya? Kecuali sampean kerja nang aku,
baru harap-harap THR. Lu ngawet dhewe iki tonggoan. Dikira aku kecet duit paling ambek sampean yo. Walah rek. Sopo terusan sing ngekek aku THR? Mas Fikral iku lho Lel, kan biasa ngekek iben taun. Taun saja ambek taun wingi kondisine beda, Mak. Ya juga no, Mas Fikral tahun ini rezeki ini iso lancar kok tahun-tahun biyen. Amin. Tekan di gilang iku Mak, kok wis nenteng kresekan. Eh, wis oleh HP ini. Tas tuku HP ya? Iya Lel, kan HP ini sing lawas ilang Lel. Iki lho Mak HP ini. Rega piro iku lan? 2.200.000 Mak, susuke tak gawe tuku paketan ambek tak gawe cekelan. Aja dilang-ilang nolang HP iku lan. Sing ilangno ya sapa Mak? Wingi iku kapesan, HP ini lugur. Seneng kan ya HP anyar. Ya seneng Mak, sing gak seneng iku bayar utangi. Mosok utangi 1.5 juta bayare 2 juta. Hah? Sopo rek nyilih duit anak-an rek? Cek gedene bungane. Mosok utang 1.5 juta bali 2 juta. Nyilih sapa sampean Mak Ton? Si ono apa sapa-sapa iki rentenir? Nyelang sapa, Mak? Nyelang sapa lah? Kok aku, sampean sih nyelang kok, Mak. Kok tambah unjal-unjalan nyelang sapa, wong? Nyelang Mbak Rosa, Mbak Lel. Emak iki lho moro-moro nyilih 1.5 juta, bali 2 juta. Lah kepepet lho, Lel. Ya Allah, Mak. Kok gelem sampean diakal-akali Rosa? 1.5 juta, bali 2 juta iku akeh lho, Lang. Duit anak-ane tok bungane tok iku 500, rek. Ya Allah Mak Tun. Wong duwe anakan Mas yo kepepet, Mak. Kok yo ditompo sampean iku? Kok gelem sampean manutang Rosa? Kok gelem? Duduk Rosa kok, Lel. Aku dhewe sing nawani bunga iku. Kate nyelang awakmu sungkan aku, Lel. Ngono sampean lha kok gelem duwe anakan, Mak? Kok niki yo apa sih? Ngono iku bot-boti cek diutangi. Awakmu cek ndak tuku HP, kok tambah nyalono Mak iku lho. Wis gak usah salah-salahan, wong duwe ya wis kadung digawe tuku HP. Dasar Rosa ae mak arep duwe anakan. Jajal Rosa wong genah ya ditolak terus sampean utang. Wis mak gak usah dibungahi, utang 1.5 juta ya wis bayaran 1.5 juta. Buktine apa? Ya gelem sih. Riba. Awal mulai ku Lel, aku utang diwara ga ono. Jenenge aku botol Lel, tak tawani tak bungahi, terus dikei. Ya gak apa-apa wis Lel, untung-untung aku ditolong. Permasalahannya kok pancet banjir, Rai. Iki gorong-gorong ku dundang diatasi. Lele gak diatasi, yo pancet pangga banjir. Iki mana? Angka perceraian Kota Malang meningkat. Yo mesti ae. Lawang ngancen dorong kerja, dorong duit penghasilan, kok nekat rabi ya? Ya panggah rungkat no bolo. Lala, ini bener, bener 100%. Pirang-pirang dino di Kota Malang anginnya gede. Ake pohon tumbang, aku yang aspal, aspal dorong garing. Lah kok keterak godong-godong garing, yo nempel kabeh ta. Nyaman. Waduh, jare loro weteng. Lah kok cangkruk rokokan ambek ngopi ngono rek? Lah opo awan? Mosok wong loro weteng kudu tiarap, gak oleh rokokan, gak oleh ngopi. Bapak iki loro weteng wan duduk tipes, ora menisane mbok gonang gede. Wih, ya wena lek carane ngene, wareg, ngopi, rokokan, maca koran. Wis kono jek protes ae. Lah lek kon kepingin ya niru wong atasane rokokan ambek ngopi tok ae lho. Mas, aku kok terno ya ngabuburit nang sawu jajar, pengen tuku jajan ambek mlaku-mlaku. Aduh ndak, ojo ambek aku, ambek wawan ae lho. Lah lah, apa sih Pak ngongkon aku? Wong sing dijak lo sampean kok. Iya, bapakmu iki lho Wan, dijak ngabuburit kok malah ngongkon awakmu. Lek sampe gak gelem ngeterno ngabuburit, aku tak budal dhewe. Lho, ya aja ndak, aja tak terno kok. Lek kepeksa gak usah. Gak kepeksa bundaku sayang. Piro jam? Tak terno. Wan. Pak Breng. Lek Wan, kon dulinan umbul gak Wan? Aku duwe akeh iki lho. Gak dulinan umbul aku lan, koyo arek cilik ae. Lho, seru iki yo. Kon gak tau nyoba terus nyelokno. Ayo main ah. Lan, kon gak apa-apa dolenan kene, tapi ojo rame-rame. Lah ngono anda sing sampean karepno. Iya, Mas. Lah kon enggak lan, winganane Bunda Iwawan loro. Kon wis dikandani. Lah kok sik rame, ya dik siram kon.
Iya Pak Breng, aja dibahas ya sing biyen. Ayo Wan, main apa ora iki lho. Wes, gak usah main ombol sik. Mulai sekolah dorong saling dorong ngopo wis gowo main ae. Iki lho ndak ana duwe ndak? Ya. Kae tuku jajan, kae tuku takjil engko, aja dige tuku ombol ae. Iya Pak Breng, makasih yo. Wan kok ayo main tak urui. Wah enak le main ombol saiki. Lek, mulai sih yo, Pak Breng mulai. Wah, hawa ni yo, lek poso yo ngantuk. Ayo. Hah? Kok ket mang nyamuk nganging-nganging ayo? Tekan dia nyamuk iki yo. Oh, teko cendelo. Berarti nyamuk iki teko sumur buri. Teko kono arai, teko sumur, teko omae kasturi. Kan kopros, kumbah-kumbahan ngumpuk koyo ngono. Poso-poso gak oleh julit. Gua teli dicokot nyamuk iku mau. Tak nyumet obat nyamuk ae daripada aku turu mari ki dicokoti. Lah yo apa? Obat nyamuk semprotku entek e. Iki ae wis gak popo. Kok ya moro-moro usum nyamuk iku lho. Salah di berita-berita iku saiki rumah sakit padha kebek, jarine demam berdarah pada anak-anak. Ini ya. Cek ngali nyamuk-nyamuk ini. Bubuk siang dulu, tangi-tangi kate asar, terus masak, kan enak. Juarno nyamuk-nyamuk iku cek buangko kabeh, tak sumeti obat nyamuk ah. Salah ini tanganku kok iso moro-moro dicakot iku mau. Awone rek cek panase. Salah weteng kuluwe, pasti gara-gara sahur mangan mek titik iku lho. Cek suwene yo azan maghrib iku yo, mosok kate mokel, tapi eman wis ya mene. Ya Allah, kuatkanlah ya Allah dari godaan setan sing laknatullah. Aitan setan ngaliotan setan, aja mempengaruhi sing buruk-buruk kae. Aku iki kepengin poso. Ojo dikongkon mokel. Yang hari ini aku gak kerja ya. Hawanya panas, bawaannya lemes. Hah? Gak kerja? Males-malesan. Kate Rio Yorok, aku kate mbok saline godhong gedang ayo duduk pakaian. Ayo kerja-kerja, Yang. Ojo males. Sumpah, Yang. Bawaannya lemes, Yang. Tak libur sehari aja. Kano. Lek gak gelem narik awan yo narik ongkok bengi. Poso kok digawe alasan. Delon Mas Fikral iku lho, Mas yo poso budal kerja mulai isu. Emang kamu tahu Yang, di luar Mas Fikral puasa apa enggak? Hah? Poso tak gak yo duduk urusanku. Lah lapon aku inang aku. Pastine Mas Fikral yo poso, wong bojone kereng koyo serigala ngono kok. Aku kalau lapar enggak Yang. Cuma lemes sama haus. Podho, Mas yo aku yo ngono. Rasane koyo gak duwe tenaga. Wis kene lho Yang, turu oka. Ojo ngeciwi sae kamu iku. Kamu lapar yo Yang. Hah? Ababmu iku lorok, ambune iso koyo kaku sih. Ya mene iku mepu-mepe, aja ngejaki omong ae. Yang, nanti buka puasa kamu pengen dengan takjil apa? Yang, pengen takjil apa kok? Astagfirullah. Bukane poso iku gak oleh ganggu sesama. Ababmu iku lo nyelekit, peri nang irung. Ojo kakean ngomong ae. Abab iso bosok koyo wastafel gak tau dikorai lho. Emang punyamu gak bau? Dikit Yang baunya. Rok, wes ojo tes abab. Mari ki aku pegel-pegel, tak suwemprot parfum lho ya lambemu. Mama turu lawang gak ditutup.
Tambah gak iso turui. Barok iku lho, turu lambene mangap koyok koi. Yang, ojo mangap kok. Duka. Aduh ya Allah. Aduh, sopo nutup lawan kamarku re. Rasane koyo kentekan nafas. Lah wong aku ngobong obat nyamuk. Cendela tak tutup. Lawang kamar kok ditutup. Ulah sapa iki ya Allah? Niat kate mateni aku tak sapa iki ya Allah. Lapo sih Mbak Lel sama niku? Kon apa sapa sus? Nutup lawang kamarku sus. Aku iki nyumet obat nyamuk sus. Lah kok lawang kamar ditutup? Lah ya gembuleng ta. Sampai gak iso mbokan iki rasane. Ya gak ero ta aku Mbak Lel sapa sing nutup lawang? Kok iso takon aku? Enak sampean turu diganggu nyamuk. Aku iki lho turu diganggu abab. Kon kok gak tau kerja sih sus? Ya apa nasibe susi studio iku? Kok ya di omato, winginane kok ya kon nek les. Sengaja prei posoan Mbak Lel. Gak kuat sing kate riwariwi. Menae mari riyo buka. Dan jane kon ora niat, durung apa-apa kok wis prei-prei. Delon dilungkas lak kukut. Pancene kurang kelaten kok. Biyen ae kok ya grusa-grusu. Ujung-ujunge saiki apa? Gletek. Sopo sus sing nutup lawang kamar khusus? Kok penasaran aku? Gak aru aku. Sing jelas duduk aku. Paling lek gak barok ya anake sampean. Kati sopo maneh? Mosok iya kati Tohir mlebu rene. HP apa iki, Lang? Mican. Mican piro iki? 11. Ayo ndelok. Aja ngene, Lan. Aku sing nyeting kok ditarik-tarik. Tipis yo HP-ne, Lan. Lah iya, Lang, tipis iki lho HP-ne. Iya, tipis. Api yo. Iya, Lang, api on. Njaluk on nang cacakmu. Piro sih regane ngene iki? 2.200.000. Iki lho tak duduki kamera kon, Lan. Kamera api kon jorni dusa-dusa lo gak ketok Lang. Api lek kamerane micen 11 iki yo. Yo. Kepingin bulan rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lan, cacakmu ono ndek oma? Cacak metu lek takim, tapi mbo metu nang ndi? Wong bulan no mulai sekolah cacak wis gak ono ndek oma. Waduh, nang di RT yo. Butuh tanda tangan aku rek gawe ngurus asuransi. Tak tanda tangani dhewe lek takim bulan iso nyuruh tanda tangani cacak wong biasane lek takim tugas-tugase bulan sekolah tak tanda tangani dhewe. Lan ngono iku gak oleh lho Lan, tanda tangan orang tua ya nang orang tua, gak oleh ditiru, gak oleh dicontoh. Bulan iki Lang gak kerja kon Lang? Prei aku Cak Kim, HP ku mari ilang iki ae tas tuku. Semen tak delok-delok kok tambah lemu Cak Kim. Ah mosok ilang koyoke padha ae. Tapi ancen akeh sing ngomong Lang, aku tambah lemu. Tambah lemu sama Cak Kim, tambah suweger. Iya, tambah ganteng, sweet-sweet cowok. Cowok, tak ceples kene kon kok. Rene iki lho tak kei duwe. Suwon. Gawe jajane engko marine buka mari maghrib. Poso kan bulan? Poso lek Cak Kim. Suwon lek Cak Kim yo. Yo. Lek Cak Kim gak duwe cita-cita. Nukono bulan HP kok te gilang. HP? Iya Lek Cak Kim. Bulan gak duwe HP ya? Duwe tapi elek, apa kok te gilang. Wong wis duwe HP kok sik bingung HP. Bulan iki sik cilik. Cok bingung HP ae. Wis sak anake digawe. Engko salahno ya nang cacake Lek Cak Kim golek nang kene. Iya Lek Cak Kim. Balik sik. Iki lho Lang, ha? Aku mang dikek Pak Breng 5000, terus dikek Lek Cak Kim 20.000, totalnya 20.000 dino iki. Kok wis wani adulin nang omahe Wawan? Ya wani ta Lang, lapo gak wani? Omek dolen ae kok. Nata de koko, mutiara alpukat. Mantap. Mek kurang nongko etok rek. Tapi gak popo wis. Mosok tuku esteler di jopo kono encer kabeh, yo gawe dhewe ta aku. Dikasih santen. Cukup. Nah,
iki sing enak. Kental manis. Es teler Sultan by Susi cantik. Ngene ya, gawe es teler iku gak eman-eman. Mosok tuku es teler 10.000 encer pisan. Wah, mantap. Ya apa iki rasane, Rek? Gak kuat ya aku. Jelas sip ta iki gak ngira gak sip. Susu mbok koreti, mbok kabeno ta sus? Ya iya ta mbak lel cek legi. Ya kudu legi to sus. Kencing manis sing mangan iki. Ngawur ora iki lek gak apa-apa gak tau ono takeran. Babat ta mbak lel, wong aku gawe es teler iki lho gawekno awakku dhewe, gak gawekno sampean. Sampean gak apa-apa kok lek gak mangan. Aku ingin tuku es teler di luri mbak lel, regane 10.000, wencer. Yo gawe dhewe ta aku balas dendam. Yo iki es teler Sultan. Iku es teler penyakit, kudu es teler Sultan. Delok entar ah, susune sampe ngendap dek isor. Gidik-gidik kon mangan. Bukane buka puasa iku harus berbuka dengan yang manis-manis. Heh? Karepmu. Sakarepmu aku gak njawab es telermu. Aku dikai lulu kolak kacang ijo. Tak kulkas es telermu panganan dewe, yo. Iku es teler kematian. Aduh, ya apa rasane susu sak kaleng dilebokno dik mangkok sak mono. Ih, gak jelas banget. Kak nyalu yo gak popo. Mantap. Kenteli ya ampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho Dek, tak gawakno oleh-oleh. Hampers tekan konjoku. Wih, alhamdulillah Rek. Lumayan royohan, gak usah tuku jajan. Ya apa Mas kerjoe? Alhamdulillah Dek, bosku sing saiki Mas Bima iku enakan, blater. Alhamdulillah. Muka-muka lancar Mas, sak sembarangi. Nanti anak Dek? Anak iku lho ya, ket mau. Ucul gak boleh. Rasanya mentolo aku tak sek suwek. Jangan kok gak duwe wong tuwa ae. Ae ndang salen ndang salat asar, Mas. Akbar yo. Mulai nang sampe saiki lho gak mulai. Jangan rasanya kok gak duwe omah kalah doro ambek Akbar. Oh, berduke rek, cek kandele. Belduk ake angin gede. Aku mang nang pasar kebalen. Jan embonge rusuh ambek godong-godong. Embo apa omalang iki? Pirang-pirangan ini dino, angin ini cek gede nih. Mandar muka, selamat gede apa-apa, mek perubahan cuaca. Polisi aku bar. Iya mas. Ma, mari menang aku ma. La ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minad dolimin. Kon di abar, raimu gilap kabe kok kau sih gak digai. Lho, mari bal-balan ma, musuh ada kota lama. Menang aku ma. Kon mokel ya. Kok mokel? Poso aku mah yo. Sumpah? Sumpah! Demi Allah? Demi Allah! Awas kalau sampai mokel. Lu sekarang udah ngadus, udah kasaran. Tak! Ambumu lu sok kecut nih kok gemuk. Sopo iki, Tante Susi ya? Papa Barat, Dus. Oh iya, pas purane. Mama iki, ono Papa Dus, aku digongon Adus. Oh iya, Bar, sepurane. Mama lali lek papamu iki mau adus. Ya wis gantian. Papamu sik cek adus mari, baru awakmu. Mosok yo adus bareng. Kan yo gak sabar gantian.